Apa bobok cemen? Udah lapar lagi ya, Til. Bocil-bocil ini nggak onok kenyang ya. Mari makan warak, beol. Makan warak, beol ngono ae. Tapi ki kacang ae gak gelem gede-gede. Mangane padahal wakeh. Wes, warak. Bek ngombe, oh. Rasa rebutan. Eh, Til, wis bar mandi ndak boleh keluar, Til. Enek motor nggih golek mlayu. Ben nyemplung kono wae arepan. Oh, enek motor iso. Sapa, Mas tenang ngono. Mas tenang, sapa? Sapa, Til? Mas tenang. Kalau guys, depipe senengane. Oh, senengane depipe nang nggone mboke. Piye ngono ki? Wes ki pupuk. Nanti. Nemu apa? Iya. Nemu bolongan, guys, kundil, guys. Nemu bolongan, Dil. Ha, Dil. Ya. Kotor dia. Wah, asik sendirian deh. Enggak mau diganggu oleh sesuatu. Bob. Halo, Bob. Melo-melo. Nyapa kundul gue? Gak tertarik? Gak tertarik, Bob? Loh, tiket nih kalau ganti. Mah. Mah. Ya, ee-ee ini kuno ya. Gak boleh sembarangan lo ya. Bob, gak boleh ee-ee sembarangan lo ya.